Tak omong ya. Eh, garangan kuwi to. Nek beroperasi biasanya itu tengah wengi antara jam 1 2 pokoknya tengah-tengah malam itu loh mereka itu beroperasi mencari mangsa, mencari target ya. Biasanya targetnya ki yang mbok-mbok kayak kita ini. Kalian tuh yang lugu-lugu itu loh, yang sing durung kulino dolanan sosmed itu loh. Nah, dolanan ku aja tengah wengi, dolanan HP ngono kuwi ya. Misal enek inbox, enek chat apa WA apa-apa kuwi wong sing gak mbok kenal wis abekan wae ora sambut bales-bales. Ngono ki biasanya golek anu, mencari mangsa. Kuwi targetnya mbok-mbok sing lagi kesepian gitu loh. Rumangsane kesepian, iki rumangsamu kesepian. Jangan kira ya kita ini mang anu TKW, emang kita ini TKW ya, dhewe ning kene. Tapi bukan berarti kita ini kesepian. Kok iso menak chat mesti targetnya kok kebanyakan mbok-mbok ya tengah wengi sisan ngene iki lah apa to jene. Enak awan gaweanmu apa? Ngene mbok ya awan-awan ngono lho. Ben kita ini ya rada penak balesi. Tengah wengi ngantuk-ngantuk kon balesi chatmu. Aneh.